Lah iki lho Jo, iki wujud nyata saking panjenengan Pak Joko Santoso. Leres. Karo dulur tangga rukun ora daksya paring panglipur dana rasa tontonan wayang kulit bengi iki. Leres. Seneng ora kaya bengi iki ya. Dah kepiye? Didelok Pak Lekku. Sapa? Alek. Milikmu ya? Iya, saya Kowe nek ngundang Lek. Alek niku. Ya syukur. Niku jujur, sumpah niki nggih Pak Lek kula niki ngumum. Saya nemen. Kok susah nemen matane. Tujune ponakane kok ora. Ki mbiyen ki nitis ning kene saking Pak Lek gak mentolo nek sing rada kucluk iki. Dicecep Pak Lek dhewe. Ya bengi wayange yo nyusul aku tak critake bahwa Alek itu mbiyen pelopor kepruk ketoprak ning siswa budaya. Saestu Pak. Alek karo Pak Yoto. Ya kowe wong loro isih do kerek clear ya. Kula mbiyen jaman ting belik niki. Heeh. Belik ndi Pak belik? Kene. Ono. Heeh. Kula mbiyen ki melu ketoprake Rini. Heeh. Ya kula Yono, Yoto, Sopian, Win. Heru, Oh, dodol pental. Dodol pental niku. Yo karo Yono niku. Kok saya nemen to Yono iki. Lah kuwi keluarga sepeda lho, Pak. Kok iso sepeda? Ndek-ndek ngono mudeng. Ndek-ndek ya. Oh no. Ya no. Dadi kula ki yo melu seneng jajak mriki. Iya alhamdulillah Yono. Kaya Rioni. Aku seneng Yono dadi penar latar ya aku. Tak domongi kok mangsamu. Benar iki sing rame yo Nami kula klitik. Nami kula klitik. Aku Yono nelongso. Dagelan asli saking Ponorogo derek getunga mugi-mugi sadaya saged mingga suwarga monggo tetunga kang maha kuwasa monggo tetunga mring maha kuwasa Kluthuk kaya adine lho. Heeh. nek kula niki napa-napa nyantol Pak. Nampi kula kluthuk. Alah ra iso kuwi KTP-ne ra jelas lho. Tepangaken kula napa. Lek. Saya nemen to Lek. Lek ngono. Lek. Kene ra iki Pak Lekmu lho kowe ora. Ngono kuwi angger kangen karo kowe ning nggonku terus kon call kowe ngono ya. Rumah saya aku dadi media. Kangen ngene iki lho kakean ciu ngene iki lho. Dodol iwak-iwake utuh ciune. Ora nek tambel iwak tabrang iwake dipangani niku entek. Aku kelingan dhewe dodol pentol ning gone Pasar Rembang. Iya. Lah kok pentole disedhek dhewe mendem lah kok pentole dienggo tambul kasih cilik. Walah lek kok saya kucluk lho. Balekku ya. Lalo. Nanonan. Ayo kowe lho. Nami kula Jokluduk. Gak ngono to Jojo. Lho. Kok gene lho Pak Sigit kowe ngripta piyambak kok iso. Gak ngono. Tak kene ya. Sing penak to. Penak sembarang lagune ora kudu kuwi. Jenengmu Jokluduk. Apik kuwi wae. Keduren. Kowe tak jikoke nada tinggi. Lah kula. Aku mbasa pindanggonmu kene ketularan Alek ya. Aja dudu. Ayo sakmono lara sakmono kok. Jenengmu Jokluduk. Nah nek Apik kuwi wae. Ra usah liyane ben padha kancane tanggamu nuntun undang aku nuntun jemping tanggamu mangan iwak aku mangan ndokku dhewe. dudu wirten bleset Mau cakepan kecepatan ya? Bakune malam hari ini kita reuni seneng-senengan. Ndokmu dhewe karepmu. Lah nur adoke Kecepatan ya? ora masalah. Nadane mana bingung kan? diganti sing penting selawat tok Selawatan. coba tetep Iya. matur nuwun Pak Apa sih?
nadane menyuruh. Mas ya. Nggih. Ning anu F. Tengah. Lalo. Matur nuwun Pak Joko. Nimbali kula namung saged memuji. Mugi-mugi Pak Joko kathah rejeki Sampun kersa hani imbali sampun kersa hani imbali kula matur nuwun penonton sedaya ingkang sampun tresna kalih budaya penonton bengi iki tak dongake iso munggah kaji penonton sedaya tak dongakno ahli swarga penonton sedaya tak dongakno ahli swarga apik dungane apik donga wong iki ya Mbak Nyol ya donga ning aja lali ora lali teko nderek dalang iki pancen ngangeni ati sawang bagus piyayine merati dalang kisikit apik anggone sanggit dalang kisikit apik anggone sanggit apa kok iso to dengaren kowe ngelem aku Jo tak Pak sedaya niku lak apike lak saling menjunjung to Pak lho ya lho ngono no tak awis ora dalang wae isih ana yoga apa iki Mudara kok yogane kedawan iki langsung ceklek ya aku ya kalau mikir kau udah mikir yoga cakrane cakra selamat donya akhirat yo ayo insya Allah ora senang maksiat yoga sakmene mbane yen tak sawang sregep salate yoga sakmene mbane yen tak sawang sregep salate kok iso tenan to Mas ayo ketek lambene dagelan Ya, pancen Mas. wis nglunyu ngono kuwi sing ora amung yoga isih ana sinden ana sinden salate ra tau leren ayen disawang kono ngerti sinden Mbak Yosi sinden Mbak Yosi senajan ayu tur sregep ngaji sinden Mbak Yosi wajah ayu tur sregep ngaji loh dan patus ya Pak coba sore Pak Lekku Alek ayo untuk ek lho ayo coba Pak Lekku Alek asik asrine yono nadyan tumindake ngene saben dina Bos ayo ngene saben dina nanging apike ra ngejak
maca senajan ngene besok mlebu swarga senajan ngene besok mlebu swarga. Amin. Berarti kono mlebu swarga. Mlebu swarga. Dekne mlebu neraka lah rumangsane kowe mlebu swarga kok. Swarga tapi sak jam tok. Dadi sak jam. Kok sajam tok. Lambemu kadung kono nyeneng-nyenengke kok iso. Lho, wong ki tumindak elek, wong ki tumindak elek mesti tau nglakoni apik. Semono uga wong tumindak apik ya mesti tau nglakoni elek. Nah, ya mergo menungso ki menus-menus kakean dosa. Lah kuwi lho sing goleki lak ngono kuwi, Mas. Coba mesine tanjange ya. Oh, lah monggo. Iki kami kita sing Blitarmu Mbak Yosi Sri Maji. Wonten. Slendro songo. Menika Blitar tidak mau ya, Jo? Nang celak anu ler kula Pak Igit. Ah, disepoti. Lagu kene. Aman-aman Laku ora gawa payung sandale diseret kramaane mendung Surabaya keker fungsine Madiun Jakarta Janjiru bahanmu biyen lama tak eling-eling dik. Oh, Pak. Nggih. Gue ini gue spot ini wah. Ning mboten kok ngeten iki, Pak. Sing piye? Kudune diteruske wong urusane kalih wayang kok. Heeh. Panas-panas laku ora gawa payung srandale diseret lamaane mlentung Surabaya geger ngungsining Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Nek wayang yo gandengno. Piye? Jare Semar wong urip kudu sabar. Jare gareng sing ra jujur dadi dekleng. Jare Petro sing sayo kuwi matuk. Jare Bagong seneng nabung ora bolong. Ayo bersatu Bapak Joko dimen maju. Ayo bersatu keluargane saya maju. Lho ngeten iki. Dagelan cerdas ya. Lawas. Tunggale enten mleh lagu ngeten iki. Aja padha nelongso zaman rekoso urip pancen nangil kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem Nyambut gawe karo seneng ulan aja padha yen dikongkon ya sing temen. Kalau ora jari Semar to, nek iki beda maneh. Iwak sapi Dipangan marai kisi. iya. Iwak wedhus Dipangan ambune plengus. iwak celeng Dipangan ya ora kene. yen iwak babi sirikane para nabi pangan nyapa ini enak lali Wah, mbok geblak meneh. Loworo ya, Mbak. lah senengane lah yo ngono kuwi jual beli to Ya sih. halo Piye kabarmu, Nduk? alhamdulillah Aku seneng. sae Sarene awakmu ki sakwise urip ning kulon iki, saya pinter ya. Makmur sesuai dengan badan meteorologi dan geofisika, kamu sudah termasuk sinden sing cerdas. kok saged ngoten Antisipasi suasana nggih penangkal petir. lah pancen yo Kuwi cunduk mentel, Cuk, jagluduk. kuwi siji penangkal petir loro nggih tambah mripat Ya. lah kok kita mbok mripat ora percaya culukno matane kuwi tak mletes Lho apa? Yes. menika gagrahipun khas saking wetanan Wo tenan. Iki. Mbak Yosi Dian Iki. Pratiwi nembang wetanan. Wo. Lara. Jenenge nembang wetanan lho biyen iki main ketoprak karo aku penonton do salut. Mergo apik. Apik. Kuwi dadi apa musuh hari menang sange? Oh. Kali nyamat. Kali nyamat. saiki ganti kali banjir Pak Dadi kali Kali nyamat iki dadi kali untuk. iki bojone kluthuk riyen nggih rol toprak Pak Masa? nggih Rol. munggah panggung niku wah wis Wah, rame-rame. nontones keplok-keplok.
Weh. Kadung munggah lali ra katoan nanti. Iki melenus ngoten tok niku. Sing ngono ya aku tok. Wong-wong medo percaya. Haryo penangsange kae. Klidik. Kula, Pak. Ono. Iki kali nyamat. Iki dadi gagak rimang. Mboten nggih. Rol. Gagak rimang penting lho, Jo. Nggih nggih nggih. Penting lho. Oh lah. Anu man Pak panjenengan ingkang nyaraken mawon. Nggih, ketoprak. Sebelum toprak ketoprakmu sing biar, ketoprak sing biar. Oh, Ketoprakmu sing biar. wasit gumelar wis dadi beda neh ceritane. Wis wis. Iki ketoprak khusus syutingan. Apa iki dalang Pak yo syutingan. Iki udah sing duwe niku lho kawasan ireng lho. Oh, maksud ya cah tengen. Heeh. Ini kentongan-kentongannya gering-gering. Nah, ini dadi Pak Joko menanggap wayang, Nggih, menanggap ketoprak. toprak. Oh. Jane yo ben wayang tok toprak esuk ben anggap dhewe neh. Oh ngono, iki dadi siji kok. Oh, borongan. Korting.